Yuk tansah sedya angaluri jaranane nangge campur sari seni budaya satuhu yatyo pati kurengaku desa sedang yang kita panipun monggo-monggo sami ada nyuwun seni budaya tansah rembaka mugi lestari widodo. Ayo ger, ayo ger. Yuk, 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 yuk. Turangga sakti budaya. Yuk. Ya. Wah. Ada. Ya. Ya. Wah. Yuk. Yuk, yuk. Eh, eh. Yuk, yuk. Ya. Yuk. Yuk. Awas. Lo. Ya. Yuk. Yuk. Yuk, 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 yuk. Awas, panggilan aku dong nganti-nganti. Awas. Yuk. Yuk, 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 yuk. Lah iki apa bocah? Yo. La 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 la. Yuk. Ya. Ye. Awas. Lo. Ayo. Awas. Wah. Eh. Ayo. Awas. Oh. Wah. Kolok lah. Oh. Ayo. Yo. Ayo ger, ayo ger. Lo. Ya, yo. Yo. Oh. Ye. Ayo gini tanjak Azan. Yo. Tarik ses. Bos ngaprak. Yuk, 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 yuk. Krepie modal prajurit muda bos angaprak nuju ana ing palagan swara cangkuk anitir ana ing antara pecut samati panggung lembang ing awang-awang. Yo, yo, ha oh, ha oh,
oh oh ha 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 Irun, irun. ayo ger kripik kripik budal prajurit padha wes kaprang nuju ana ing balagan swara cambuk anitir ana ing antareksa bacot samati patuh bebas ning awan-awan bersama Drogo Sakti Budaya asik-asik oso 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 oh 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 yo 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 Gremyen, gremyen, tugale prajurit kuda. Awas anggebrang, lumayan aja balagan. Swara cambuk anite, monggoke atok reksa. Bacot sang mandiman ambelah kejodok kawa. Ya, ah, buka sini. Maju terus, awas. yo Yo, asik asik. Yo, awas yo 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 awas yo loh. jaranane jaranane Yo, aja ngono jaranane jaranane yo goyang ninja ya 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 yo yo ye yo yo ye ya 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 oh oh maju terus.
Yuk. Buah. Masuk. Bersama Turonggo Sakti Budaya. Yo, nangis sadrone batitku, nalika sliramu ninggalku, apa sliramu ra krasa, aku kudu sabar karo sapa. Yo, Daputra Widanana Daatake ing bocah ing tresna balon apa bebasake mong katona non sliramu wae. Yuk. Panggilan itu dong, hati-hati ini ya. Ayah nih kemarin yang tak bisa, ayah yang bisa solo. Turonggo Sakti Budaya. Awal. Yuk. Karanane kaya ngono goyang ini jos. Gisor, ayo. Yo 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 yo. Yo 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 yo. Yo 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 yo. Yo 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 yo. Yo. Masuk. Bersama Turonggo Sakti Budaya. Timbang turu sore surya nonton jaranan Sakti Budaya. Masuk soh. Wayang lagi
sakripes ra uwes Ah, banyu aku makan dadi saksi gunake wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung jroning atiku yen ora sliramu enak cocok. Lewat tempat kanan, aku titik tresno. Opo pancen sliramu wis ora krasa. Lewat tempat kanan, aku titik jaya. Tresno umring sliramu ora bisa ilang. Sekti budaya lagi Mitra Audio Sadisa matur suwun. yo yo Hati-hati ya, Cok. bos ya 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 timbang susah ayo guyu Ayo guyu. yo yo lupa lupa Yo. Ausah yo oh Yo. para tamtama lumaksana magita kita bares awas awas jos yo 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 Oke, terima kasih. Tolong kasih tepuk tangan biar semangat. Burung kok, Sekti budaya. ale-ale kok. Yuk. Yo.